sapa menyatene kelakon seprene angger-angger gendro pungkasane malah bangun tresno tutup bondo tuturupo mongatine dadi totaline kuya prukon setyo pepindane mimilan mimpuno wes jamak lumrahe yen wong urip sapa lan kodane gedhe suprandana ora nganti dadak dadi gawe rino wengi dadi ati wong prasaja tulos bebudane dasare mati momong putra halus bebudane akeh ya dadi ati spesial kunjuk kagem pandemen budaya Anjir masyarakat Wuwung Arumanis ingkang tesih ngrenggani pagelaran ing dalu punika malah kaporo ingkang ngasta songsong agung Bapak Kepala Desa saha perangkat-perangkatipun tesih setia mirsani pagelaran ing dalu punika sembah suwun Bapak. ya iya le wong ki lakone jalukan lakone tuwik-tuwik tenanan Lakone tuwek ndek awan ya iya ndek iki bengi ya iya lakon awan mang dumadine apa Kiai Pleret terus bengi iki dumadine Kiai Gudeg ana piye kok piyai kok gudeg iki Pak? ya mbah aku ya mau anu tok ternyata dulur-dulur kene ora mung seneng seni ning gone seni ketoprak ning gone tayuban ya seneng Ning Tayuban sore mau ya ana tayubane ning ketoprak mang lakone ya ana tayuban mergo ya apik tenan tayuban iki saka tembung ditata ben ketok guyub ning gone kalimat thayyibah iki artine kebagusan mulane nek joget ora mokal mesti tangane ngene plek iki nandakno piye? alif lam lam ha Allah muga-muga mulai sampure dibuak plek tegese sampurnakno uripmu manembah ngersaning Gusti Allah. Pak Inggi luar biasa nek njaluk lakon. Wah hebat ya Lho Pak. iya nggawa kekarepan, nggawa teges, muga-muga dulur wong kene insya Allah diparingi seger waras kewarasan tenan. Amin amin. Sing tak gumuni neh, Sing mbok gumuni apa? wuwung sekitarnya gak udan. Wuwung ora udan. Ora udan, ronggo. Iki Ronggo? mau aku dikabari udan. Ronggo udan.
Terus iki barisan udan. Barisan ya udan. Kulon kono Endi? sumberan Sumberan. malah deres wong iku sumber. Pol kulon Lah ya udan to. udan. Lah ya sumberan berarti udan. Udan wong kene wong wedok-wedok dungane apik ora diudani mergo ndelok sore. Alhamdulillah. Cara wong wedok-wedok gak mangkat sore, aku yakin kene lah melok do diudani wong wedok-wedok. Nek gak percaya. Pak, apa gandeng cenenge karo wong nonton? Lho iya no Lek, wong Jenenge udan iki kan sewaktu-waktu ora ngerti to, Pak. lah wong nonton iki kan padha karo tirakat, Lah iya padha karo tirakat. tapi sing luwih penting Sik ah. Hubungane apa karo penonton? Kowe lak ngomong. ya. Nek penontone alhamdulillah mau nontone sore Lah iya, ora udan. lah iku sing luwih penting. Lah iya. Mergo wong wedok-wedok gelem nonton sore. Lah nek umpama wong wedok-wedok nontone ra gelem sore. Aku yakin mesti do diudani. Nek gak percaya engko takoki wong kene. Iki aku kok rada bingung iki. Kok bingung? Nek penontone wong wedok-wedok nonton sore, Sore. ora udan. Ora ngara udan mergo tirakat, melok nirakati kajate dina iki. Lah nek penontone sing wedok nontone bengi, Aku yakin sore mang mesti wis do diudani. berarti banyu coblok deres. Diudani bojone dhewe-dhewe. Oh alah asem iku. Lah iki Kowe iku nek omong senenganmu kok. mulane sombe nek duwe gawe, Nek ndek gawe piye? nekakno dukun kependem. Dukun kependem. Iya. Lah dukune sapa? Kang Darman pakane sikit. Pak Darman. Emang roh ngantek bojone bingung goleki kathok, perkara kathok diranut to duncalno ning dhuwur gendeng. Katok iki diuncalno ning dhuwur gendeng. Iya. Kecer sitok digeret tikus. Mesti udane terus terang. Alah sing kandha sapa wong terakhir wis kathok amoh. Apa tak bantah? Tenang. Mau tahu nanggap Wahyu Manggala udane sedina sewengi kok. Iko desikit ora tandang. Kang Daman ora tandang iko. Nek iki mang walah ndikir ngantek keturu lho, Bos. Masa? Ning kursi jelibrah genahe ra umum. Lho, iki apa wae kok kene? Ijek wis iso ndikir piye? Oh alah Mas Sam, ndikire mang kowe gak roh aku ndungu. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Es campur apa ora enek to? Ora tenan Dikir iki. kok es teh iki apa enek? Dan wis yah mono yah meneng lakon Ki Ageng Mangir Balela iki nembe niki. Lagi iki. Iki nek ora jalukane petinggi yono Pak wis Yono. jan tenan. Neng mulane seneng ati nggih Bu nggih. Nggih. Inti sarine wae didelok. Nah, Ora ketang dagelan iki ana pariane. Pariane ndi? Ning Tegal nggawa acar. maksude Ana dagelan metune pajar. Ora iso kowe pariane ora iso. Jajal AA iso apa ora? Parian Ana degan enak nom nompo tuwa. gek serbab boleh enak ora umum. Kai ku Nek tuwa santene akeh. santene akeh. ngono ya. Tapi seger sing nom. Nom. Ana ketan Iya, iku enak lah nek campuran kopi. Wilih esuk-esuk seger. Sweger. diamput iki. Aku tak melu parian. Lho, kowe ameh metu ka mangga lho ameh melu parian. Parian iki ketoprak ndi? Parian itu anyar. Mangkel ae aku. Parian budaya. Bos mogol kan gawe parian. Parian. Pariane sampean mau piye? Ning Tegal nggawa acar. Maksude. Ana dagelan metune pajar. Lah saiki tak tiba aku. Iya iya iya. Ben kita kompak lho. Iya, iya, iya. Mosok dagelan telu kok ora kompak. Lah iya. Iya. Masalah iki ancen manggone dhewe-dhewe. Lah iya. Ana ketan. Aku ning mburi Kene ning nang anu nang Aku tengah. jaga lawang wis. Aku ning tengah. Kowe ning tengah, kowe kene ning ning mburi. mburi. Iki lho sing kondang. aku ning pinggir kamar mandi. Jaga lawang Jo- WC. Jaga lawang WC sithik-sithik ana ledek nguyuh bayu. Layak rupam kaya kloset. Sapa yo ngomong jarene kaya jumblengi. Peh aku diarani kok jumeng kok kakus.
Lah jumbleng lah nyatane akeh sing nyenengi Mas. Lah iso. Iya, wong akeh-akeh jenengi piye? Ana pating telecek mesti tak jeneng jumbleng. Lah wong iki nek buang air besar mesti tujuane kan golek panggonan kuwi. Lah iya. Iya apa ora? Tanpa ana jumbleng, tanpa ana WC ya rekoso lho wong iso. Enak. Lho, makane iku. Enak dadi jumbleng. Maksud iki aku tak gawe parian. Iya. Ana jumbleng. Kalah. Ana jumbleng. Ana degan Ana degan karo mangan kupat. karo mangan kupat. Ana dagelan metune jam 3:30. Apa-apa? Kowe to, Pak? Ubur-ubur ikan lele. Maksude Ora sanggek parian blebeki cah iku lho. Astagfirullah. Astagfirullah. Adekno mundur ah iku Get. Engko nek ngampleng senteng malah ambruk. Astagfirullah iku dikirit Kang Darman. Pokoke ora ketang pripun wong iki didokumen, Mas. Disoting. Syuting. Monggo dipirsani Wah kesing nonton. langsung nok nggone YouTube. Nggih. Sebabe apa pancen lakon iki wis lakon banget kependem. Wawi. Mulane ora mokal nek panjenenganipun petinggi iki Nggih. sejarawan tenan tur yo duweni budaya tenan. Terbukti apa? Nggih. Setiap pentas nok nggone wuwung aku wis tak rasakno wis mbuh taun lho aku melu ngalap berkah ning wuwung. Nggih. Cerita mesti robah terus cerita mesti gonta-ganti sing jaluki ya panjenengane. Tahun ngarep wis. Wis Lakone rencanane. jaluki lakon apa? Fir'aun masuk Islam. Iso. Iso. Minak jinggo Fir'aun. Iso. Iku lakon kependem lho. Lho, mulane iki diukrek-ukrek neh. Iso. Iso, mayu manggul apa sing gak iso? Lairin Nabi Musa terus besok iku sunate anake malaikat Jibril. Ora ngono. Pertanyaanku. Umpama lakon apa Fir'aun Fir'aun masuk masuk Islam ya to. Kuwi lak ana Nabi Musa. Nabi apa? Lho, ya iya to, Pak. Urung dadi nabi. Kisahe Nabi Fir'aun iki kan Musa. gugure kan karo Nabi Musa to. Iya Musa tapi urung dadi nabi, cek cilik wong digoreng ning wajan gau wedi iku kok. Ijeh cilik. Sampeyan Apa kok digoreng barang? Duh, iya, kanggo kesetiaane pakane Musa iku Fir'aun kondo, kabeh rakyat sing lanang kudu dipetani. Ngono. Nah aku ora ngarah iso wong aku gak ndek rambut. kabeh wargane sing duweni anak lanang lahir lanang kudu dipateni. Ora kok dipetani. Dosa. Kok dosa? Lho yo, kowe mateni wong iki nguripi ta ora? Ya ora iso. Lah kok ame mateni anake wong? Oh, nek ngono kowe murite Fir'aun. Aku Fir'aune. Sampeyan kowe dadi wakile Fir'aun, aku Fir'aune, kene Musa. Wah, cocok iki. Wah, sip ketoprak humor. Oh, ngono. Heeh. Ana lakone. Ana lakone paling bare ya setengah 9 bar wong ora iso ceritane mbah piye tutuke gak roh. Ora wis. Pokoke sing wigati Nggih, siap apa pokoke. panyuwunane Alhamdulillah. Nggih, sing wigati aku melu ngalap berkah kalah berkah. sedekah bumine dulur-dulur Wuwung. Muga-muga kabeh pikantuk barokah. Amin. Kabeh pikantuk karahayon. Amin. Kabeh pikantuk keselamatan. Nggih. Amin. Gone golek duit nggo nyukupi keluarga tansaya gampang. Amin. Amin. Yo njaluk ngapura meneh taun iki Nggih. nok nduni ora iso. Insyaallah iki wis rembugan karo Pak Inggi 2026. Alhamdulillah. Ijeh Insyaallah. ditresnani dulur-dulur wuwung. Ini nanggap rene nah itu. Bakale sowan mriki melih Bos iki. Ayo mangga lho. Sing kandha sapa? Lha sampean ada Sampean iki 2000 suwale, 2000 suwale ditanggap. Terus 2000 menelikur. Aja 2000 suwale to. Iki tahun piro? Kowe meleto dilu. Ket mau omonganmu kok rada mbulet.
Oh ya bener omongane saiki rapati cetha. Ana apa? Ilat angger kulino dicokot begenggek ya ngene. Oh iya. Padahal aku begenggek dhewe. Sampean ae sing ngomong sampean. Maksudnya iki 2025. Lah iya saiki kan 2000 suwale 25. Selawe. Ya wong aku gak iso muni selawe aja Lah, iya. paksa. Terus ditanggap. Terus esuk 2000 menlikur 2026. 2000 pira? Menlikur. 2026. 2000 pira? Menlikur. Pelet delok. Oh iya bener. Nyapa? Kene lah omongane saiki rapati cetha. Kulino dicokoti prawan ya ngene iki lho. Elmune Bojone kan saiki cilik. Sik kok beda le, Cong. Lho beda piye? Padha pelone kono dicokot prawan kok aku begenggek. Ya bet to. Lho, Wong kene arep muni selawe suwale. Kene arep muni 26 menlikur. Jenenge urut-urutan iki ya 2000 selawe 26 pitu sitilikur mitulutur selawe 26 sipitilutur. Anake begenggek ndek melet. Nih. Salah kok mbok arane anake Ya begenggek. ilaku jare dicokot begenggek, mongko sing nyokot bojoku. Bojoku iki wis ora begenggek kok. Lah bojom sapa? Germo. Aku bukan melet. Jake melet. Walah. Kena apa, Pak? Malah nemen iki, Bos. Kok saged. Ya ilate bar dicokot banci. Nyanyi. 2026. 26 ditanggap meleh Alhamdulillah Kalih bakali iso dulur-dulur pentas ning wong. wong meneh. Sing ditanggap ketoprak Wahyu Manggala. siswa budaya. Arene bintang tamune kowe karo aku, Bos. Wong telu iki. Iya, kene main ning ndi? Aku mang diomongi Mas Yon, Pak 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 iki. Ringgi. Ndur tahun guri iku ketoprak siswa budaya, tapi dagelane kowe wong telu ngono. Kon lah apa dagelan wong telu? Lho ya ning ketoprake dhewe ya. Loh, lah terus Ya wis kono ben ana wong kono ya ana dagelane. Lah apa kok rene barang. Ya ning ketoprake dhewe. Mboten. Insyaallah wis tak jadwal. Pun saged kok, saged Bu, 2026. ngono mang ibuku malah somben aku mah gawe Uga lontong. jawaban Nggih. kangge dulur-dulur mau sing do Oh takon. nggih. Insyaallah 2026 26. tak jadwal. Oh, amin. Tapi nggih niku 2026 saiki wis jadwale Wahyu Manggala wis entek Entek. nganti wulan besar wis entek. Sawal, Selo, Besar. Sawal ijo ana kosongan tapi besar Sampun apit besar wis entek. Apit besar telas. Berarti iki wuwung tibone ning apa, Bos? Nek kene tetep Ning apit. iya Oh iya wis ra apa-apa ayem aku. ayeme Dayeme perkara apa? Lah aku mang utang ndok asin telu Bos. karo sapa? Dharma. Lah wonge tak luru wis gek enek wis mulai sampe nek dodolne aku ditagih piye? Tahun guri. Ora usah. Dar, kowe ndek mben utang ndokku telu ngono piye? Aku gak maluku. Aku gak malu. Yo malu tetep Pak Bos. Wong aku kan anak buah, masa anak buah utang ndok ora kesaur. Alah. Nyanyi. Nyanyi apa iki wis gak enek nyanyine kok. Ngono. Takok ya yo Kim ya. Ora ngono kuwi ketok kok sentimen karo aku. Wong aku ki gaweanku nyanyi kok terus kowe muni ora ono nyanyine. Apa ki cemburu to, Pak? Cemburu karo sapa? Nek cemburu iki ngomong. Mangkel wis dienggo wong loro nek ngono. Wong kok iso. Iki apa? Lah itu lho. Kalau wonge wis balik mulai. Wis. Nggih. Ya. Mbok Bile Bapak Kepala Desa badhe Pak Yan. ngersake lagu. Monggo Bapak ngersake lagu Nggih. Jawa napa Tayub napa Campursari. Satu ae lho sing penting Nggih. malah Ki Ageng Mangire ben iso baleni Baleni, nggih. ben ngerti. Yen ning tawang ana lintang. Matur nuwun Pak disawer rokok sampurna. Bose. Rokok apa? Sampurna. Sik ndi wae rokok. Niki mari perkara lho. Ayo.
Loh, engko neh iya. Mosok dagelan telu kok mbok kei mok siji lho. Lah nek ngono. Wong kok ngono rokok iku marah ya apa? Merokok merugikan kesehatan. Kesehatan ora usah ngerokok. Gone. Malah bocah do ngerokok marah. Wong iku aja ngerokok, marai merusak kesehatan. Kowe engko nek malah do lara. Ngono lho, kowe ora mudeng kok carane mengatasi untuk merokok. Cara lho, Bos, cara umpama iki lho ya. Negara gak enek hukume, pabrik rokok wis tak obong. Ning aku terus berpikir, Anarkis ya. piye carane Kriminal. aku ben ora dihukum karo pemerintah perkara menghilangkan rokok. Carane piye? Carane ya tuku sak bungkus diudut. Sesuai ra entek. Wis nek gak entek udut terus. Sampai pegel. Berarti pabriknya mbok obong. Ora sida, Bos. Engko nek aku dihukum piye? Sing mbok obong. Rokoke, Bos. Mulane aku saiki tuku rokok terus. Lah kowe ngono ku padha ae ya nguyahi segara to. Kadek nguyohi segara iku lha apa wong nguyah ning kamar mandi kena? Nguyahi segara, nguyahi. Loh, segara wis asin lho. Nanti kamu dimarahin sama nenek moyang. Paribasan, kowe padha karo nguyahi segara. Kowe pengen membasmi rokok ora wani ngobong pabrike mergo kowe nek dipidana. Iya, Terus kowe frustasi rokok tak udut. mbok udut mbok obongi. Iya. Ben supaya tujuanmu Bentek. lah entek pabrik yang gawe meneh to. Lah salahe ora letak obong. Angel-angel. Aja garap, Bos. Ya ning tawang ana lintang. Yen ing tawang ana lintang. Yuk, ora usah anu langsung mawon ben ora bawa. Angger Langgam napa? yo langgam Langgam. terus dindangdutno. Langgam terus panjak kendangan main nabrak son. Terkanyar lho iku, rek. Terkanyar Ya, dandan ae. langgam terus dindangdutno kok. Karo ngenteni Pak tindingane Pak. Nah. Sapa ngerti dimboi pake tak bonusi bawa Pak. Pak Yon wis pegel bayar. Tindingane sakake kendange dikencengin. Iku japek dikencengi lah ndek nganane malah didol sitok. Loro sitok. Lho, sing konangan maksudnya. Pengendang kurang ajar. Duwe kendang sing kendangku didol ngono iki piye? Ora apa-apa, Pak. Go gawe kamar mandi. Bojo ra duwe gawe kamar mandi. Tur lah ya kayal wong awakmu dhewe ra tau adus kok ngedusi kamar iki lho. Ayo Tak pikir ora tau ning omah nek gawe kamar mandi. nanti Wedi nek kuwiyak. Ya. tindingane Mas. Mas Ari. Ya ning tawang. Ilat kakean dicokot perawan wis. Nono ning jangono. Ya. Ngapunten Pak mboten di ACC bawane nggih, langsung langgam mawon. Yen nang tawang ana lintang wong ayu takut ngenteni tekamu merane koe ngangkoso nimas sontak koke pawartanmu janji-janji aku eling wong manis sumadot arasan ning ati lintang-lintang wiwi dimas ngenteni bulan datari
janjimu disekseni neko kartiko kaireng rasa tresno yen nang tawangon lintang wong ayu rungokno tangis ati nareng suara ning regi nimas ngenteni mulanda dari Yo Samboyo yen nang tawangon lintang wong ayu aku ngenteni tekamu Yo. nang koso limas suntako kepo wartamu janji-janji aku manis sumadat rasane ati lintang-lintang nimas ngenteni bulan datari rasa tresno asa yen nang tawangon lintang wong ayu rungokno tangis ati pinarang saleraki nimas tresnaku sundoyati Lho, kok rambut wenehno? apa nih bos? Lamang sing satu. Wah dagelan njaluk saweran sarudosa bos aja dagelan njaluk saweran iya dosa neh nek ora sida disawerno gak apa-apa wis lah paling kok ya tiba kowe bos nggih Nggih, nggih.
Pinten? Napa mleh, Bu? Oh, 4 lagu lagi ya, Mas. Jam piro? Jam 3 kliwat 4 lagu Urung lagi. ana, Bos. Lagi jam 1:15. Iya lho, Mbak. Niku lho jame mati jam 1:15. Ya sekali-kali AA ben enteng nggih. Nggih. Satu dua lagu wae. Lakone Ki Manggir Balela iki kopian Piye? pengen ngerti. Oh, ya. nggih. Matur nuwun ya, Bos. Makasih. Oke, yuk ngetoke lakon monggo. Menawa iki wujude Kyai Tombak Baru. Kelinge yang juru mertani. Tombak iki kudu tak lapi karo kemben. Panci tengah dalu kowe ameng-ameng tedak ana ing gedung pusat apa barep golek karinggian ana ing Kemangiran. Boten. Ngantos kula dumugi wonten papan mriki jalaran kula kepengin sanget mangertosi wujudipun Kyai Baru Printing menika. Ora ana liyane. Boten. Nanging ngenten nggih Kang Mas. Estunipun kula menika kapang sanget kaliyan tiyang sepuh kula Kang. Piye? Coba ambali teh. Kula kapang kaliyan tiyang sepuh kula. Pamikan. Nalika aku tepung kowe kang sepisan. Kowe jare bocah sing lolo. Ora duwe wong tuwa papan durene nyatane. Saiki kowe bloko. Kepengin ketemu wong tuamu. Sopo sejatine kowe? Kula tak walokoke mawon kaliyan panjenengan boten kula tutup-tutupi. Estunipun kula menika pembayun. Putra saking Mataram Kang Mas. Pembayun putra Mataram. Licik. Kowe ngapusi membo dadi kabur kaya nyatane. Kowe anak Panembahan Senopati ing Mataram. Nyuwun pangapunten. Tapi kula menika karo kaliyan panjenengan Kang Mas. Yen ngono ora liga. Wis susupake ana ing Kemangiran. Ateges golek karinggian ana ing Kemangiran. Ora nganti kuwi. Nek kabeh wis mangerteni. Ora ono gunane kowe urip. Ora ono gunane kowe urip mati saka tangan. Oi. Opo? Jaru rogus. Nopo panjenengan Ki Ageng? Sopo wong sing ora gelo? Jebul pamikat kuwi ora nanging dhewekne jebul putra Panembahan Senopati ing Mataram Pembayun. Pembayu. Iya. Kula kepengin matur wonten kersa panjenengan. Kenali bab apa? Ki Ageng Mangil, gelo nggih gelo nanging kedahipun panjenengan menika kenging ponang jabang bayi kang dipun kandhut kang Pembayu. Menika titis panjenengan. Menapa nggih panjenengan badhe golan mentala mejahi ponang jabang bayi titis panjenengan piyambak? Weluh. Kakang, Nggih. rahayune kowe ngilikake marang aku. Upama ora wis kelakon aku kelangan titis Budi. Mila saking menika Ki Ageng Mangir langkung prayogi panjenengan nuruti menapa ingkang dados kersanipun garwa panjenengan. Aku kudu manut. Kersa panjenengan sowan wonten ing Mataram. Neng aku isik Kenging menapa kedah kados ngaten. mergo aku wis wani marang Sang Panembahan Senopati. Kados ngaten nggih saged nanging menika wonten tembungan jeneng aksara Jawa menawi dipun pangku niku mati. Mbok menawi kanthi dalan ing mangkinipun panjenengan nggono kalepatan panjenengan. Ing mangkinipun Kanjeng Panembahan Senopati menika paring pangapura dhumateng panjenengan. Iya, yen pancen kaya ngono,
Aku bakal nuruti apa sing dadi karepaning bojo. Ora ketak isin. Tak tutupi mengki. Kula matur suwun sanget ya Kang Mas. Ayo. Ngaten ki monggo. Mas Putu Pembar, Kula ya. Ki Ageng Mangir. Nggak sawang kok. Lagi garbini sih. Ki menika lek resian kula nembe kemawon ndukul. Berumbobot. Sapa? Ki kalian Kang Mas Ki Ageng Mangir. Ki Ageng Mangir. Pripun? Ora ngira babar pisan. Yen pembayun ninggalake Mataram wis sawetara. Jebul kok dadi garwamu. Nggih, mila kanthi menika kula badhe minggah wonten ing pendopo Mataram. Nah, kuwi luwih prayoga. Jalaran apa? Senajan sira iki mundhut garwa kan pembayun, ning lak durung nembung ana ngersaning Panembahan Senopati. Mila kanthi menika ngantos karoyo-royo kedak wonten ing Praja Mataram muju kula badhe tembung dumateng Sang Panembahan Senopati. Mula bab perkara sing wis ya wis, saiki yen pancen niatmu kepengin nembung lawan pembayun. Apa ya ana jeneng calon mantu nembung lawan putraning sultan kok jero gawa tumbak. Mengko lak dianggep yen sira ki bakal nurut perang. Boten tumbak menika ampun ngantos wal saking tangan. Ya Gemangir. Mongko yen tumbak ki mbok gawa, sira bakal mlebu ning dapuraning Praja Mataram. Iki mesti sundul. Ora sedeng merga landiane dawa. Mongko yen mbok diplukke ngawur, mesti lor kae bakal larang sandang lan pangan. Mbok acungke ngidul, kono mesti bakal ana dawuh. Prayogane sawetara. Tumbak naga baru plinting gak gawani. Tak simpene. Mengko yen wis ana kerampungan tak balikke kelawan. Kados ngaten. Dados balu kritik sak sahabat medal titipaken dumateng panjenengan. Kaya ngono iki. Monggo. Wis prayogane ayo ndak derekake sowan ing Praja. Jepeng panen. Kula kinten sampun sawetawis anak kula pembayun nilaraken Praja Mataram. Ngantos kalenggan menika dereng wonten wangsul wonten ing Mataram. Aja was lan kuwatir. Iki dina putramu pembayun bebarengan kelawan Ki Ageng Mangir bakal sowan ing ujub. Ki Ageng Mangir bakal nembung kelawan putra Slira Dalem pembayun. Oh, kados Ingkang suwanto. Pembayun, Iku lara. sliramu sowan ana ngersane Rama lan Ibu bebarengan karo Ki Ageng Mangir. Ana sambungan apa? Rikala semanten kula dumugi wonten kemanginan. Kula tresna kaliyan Ki Ageng Mangir. Dumangka sok wangsulipun
Pun, ngagem mangkel ditresno kaliyan pun. Lampah kula menika dados garwanipun, Oh, dadi wis dadi garwane Ki Ageng Mangir. Ora sakmenika kula sampun kok. Wis bobot pepasaning Gusti. Menika lho. Arep duwe putu. Nggih, Ya. pamane. Ya. Ayo prayogane kaya mancing ning kuku. Kanthi ana ing pepungkuran putra. Oh, ngagem wis tak akeh Jawa ya, nggih. Ya gimana? Sang Panembahan Sinoman. Ya. Aku matur nuwun banget dene sliramu gelem munggah pendopo ing Mataram. Manut ature putraku Pembayun. Sira mundhut garwa marang Pembayun nganti kelakon bobot pepasyaning Gusti. Nanging panjenengaku orang rumangsani darbe putra mantu jalaran panjenengaku durung nate kasembah dening mantu. Saderengipun kula nyuwun pangapunten jalaran. Kula putut garwa dumateng Pembayun. Menika boten nembung tresna, nembung dumateng panjenengan. Ya, mila kanthi menika ngantos pesuwan wonten ing Praja Mataram injuk kula badhe sungkem ngesanipun sak Panembahan Sinoman. Kaya ngono. Wilwih prayoga ya kemangir. Ngono enggak ditindake sungkem Coba kepengin ngerti kaya apa rasane kasembah dening putra mantu. Kula kok isih duwe watak. Oh, Dasare tiyang culika. Niki mesti mawon. ayo Boten rahayune. badhe ilang sipatipun. Jeping Panembahan Senopati kok waskita ing paningan. Upama ora lak ya sida cilaka saka tanganing Ki Ageng Mangir. Apa juru? Sinasa Ki Ageng Mangir menika ingkang ukir jiwa raganipun calon putu kula. Nanging piyambakipun sampun badhe tegel merjaya dhateng kula. Pramila ngantos kula mentala mejahi Ki Ageng Mangir. Sasedanipun Ki Ageng Mangir. Mugi-mugi sampun boten wonten sengkala melih wonten ing Praja Mataram. Mugi sengkala dina sasi taun windu tolak-balak saged balik utawi lebur ing dinten menika. Mugi saged nuwuhaken karahayon sarta karukunan. Mugi saged lumeber utawi tumus wonten warga ing dukuh wuwung. Amin. Sabibaripun pahargyan mugi tansah pinaringan panjang yuswa sarta cepak rejekinipun. Amin. Kawiyatan sampun paripurna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.